cakane postingan patut entuk. Kok durung entuk iki. Wah, iki ana iki. HP Android zaman now. Dijual HP Android istimewa. Barang mulus kayak pupune Nela Karisma. Wah, edan iki Nela Karisma enak iki. HP wis ana wifi-ne jos kari mancal. 400.000 net. Ah, penak iki ana wifi-ne iki kari nganggo YouTube-an, WA-an karo ngono. Wah, penak iki. Wis iki ana nomor WA-ne iki. Sik salin. Wis Halo. Halo. Loh, kok ora abane? Lho, Mas durung diangkat. Aduh. Piye niat ta ora wong iki mang ngedol HP kok iso malah ra diangkat-angkat ah. Tuh. Telepon lah dicat. Halo. Ah, ngising kaya di telepon wong kepiye. Halo. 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 Halo, Mas. Iki aku sing ape tuku HP sing garene mulus kok pupune Nela Karisma. Ya. Iki HP-ne ijeh. Ya wis, Mas. Langsung tet saiki yo, soalnya aku gak ada HP iki, HP-ne ponakanku are. Iso tet saiki ora, Mas? Ya. Iso cat saiki, tapi nek bar ngising ya. Oke, Mas. Tet saiki yo, pomong aku ora ada HP iki. Engko terus jam 8 yo. Ketemu neng Gang Sangar yo, Mas. Jam 8 pokoke. Ya wes, aku tak siap-siap Mas, engko pokoke cat yo. Wah, akhirnya tekan Gang Sangar. Kari ngenteni wonge sing duwe HP. Wonge wis tekan ngomongnya. Mas, sing ameh tuku HP ya? Heeh, Mas. Oh iya, salam aja. Heeh, Mas. Nah, Loh, kok ora nggo motor, Mas? oh, aku cedek kok. Oh, kode daerah Gang Sangar. Iya. Oh, ndi Mas? Lho iya HP-ne barang sik amat. Iki HP-ne. Oh, iki. Loh, hari mulus, Mas. Kok baret kok. kabeh. Oh, baret kabeh. Delok entah. Nih. Hari Kak Pupun Nela Karismamu. Iya, Mas, kok urung metu. Di Mas. Walah iya, ya kok Pupun Nela Karisma ngene kok. Ya. Pupun Nela Karisma ngene. Wah. Kinyis iki. Ya, masuk. Yes. Tak bayar pira Mas mau? Yo, dek mangan 400.000 Mas aku lengan. 400.000. Wes ana nganune wifi-ne Mas iki. Oh, wis lengkap iku ku. Lengkap. Heeh. Wis Oh, apik. ditat atau ATM ya, Mas? Engko ning WA aku kirimi nomor rekeninge kowe. Oh, iya. Oke. Nut. Tak gemes ya, Mas. Ya. Salam Mas ya, Mas. Ya. Yes. Penak cah, ndak HP anyar iki. Ya. So yo, Mas. Iya. Enggak, Mas. Heeh. Aku tak balik sih ya. Mas. Berarti aku. Hati-hati di jalan lo ya. Nanti foto ini tuh. Wah, penak cah, ndak HP anyar. Sudah HP anyar, sono wifi-ne. Kari dolanan wah iki. Penak iki. Loh, kok ge YouTube-an kok gak iso. Loh, ra iso YouTube-an wah. Piye iki wis kok ngomongnya wis nyantol wifi kok ora iso ge YouTube-an malah muser-muser blok kok. Tulisane kayak cacing sisan.
Ora iso malah. Piye iki malah. Wah, HP-ne rusak dihapusi aku. Ditelepon ae jak ketemuan Gang Sangar ae iki. Mas, cepet ketemu ning Gang Sangar. Penting saiki yo. Wis terkirim. Wis tak imbahane pesan suara. Mas, ketemu ning Gang Sangar yo, cepet. Penting iki. Nah, wis terkirim. Kari ngenteni balasane wonge. Wis. Wah, wis dibales kari mangkat iki ketemu ning Gang Sangar. Wis. Ono apa iki kok? Iya, SMS barang cek ketemuan. Tanding kene lah, wis. Aduh. Wah, gede iki. Piye lah Mas, kok HP-ne ge YouTube-an ora iso. Piye? Iso. Ora iso. Wingi delok dhewe ora iso. Wingi ngenane ku bar tak ge Ora YouTube-an iso, iki, nek mau. Mas. Loh, hari ono wifi-ne kok Mas marang Mbak Pusian wae. Oh, no, Antang tak kepiye? Antang mau kepiye? ampun. Antang mau kepiye? Ora, Mas, Mas wifi-ne marang ono wifi-ne. Aku ora ngerti. Ono Mas asli. Iya, ono. Ndi Mbak Pusi? Ora ono. Iki kan ning gede omahku malah geger kowe dhewe. Buat siji malah. Mas, tak ceritani yo. Iki lho Mas, COD umuk. Pusi yo segondi dia apa iki? Iya, barene mulus kok Nela Karisma kok. Nela Karisma, Mas. Wah, istimewa. Baca deh. Wifi kari mandal malah go YouTube-an mubeng. Oh, Mas. Iki sasono wifi ne Mas, tapi Kepiye? durung mbok uripno. Wis iso. Iya Mas. Dan goblok wajan wah. Yo pelan-pelan.